Mantu ya kan mantu lho nek mbah sampeyan gak gelem ngumbah. Wajar lah, Mak. Kan bojoku kan gak iso apa umbah-umbah nggae tangan. Ya, biasane itu manuk berkuku iku. Ngawur ya bojoku mbelokno manuk berkuku iku lho. Lah Mama ini kan tak kei duit gawe laundry, malah gak gelem. Awakmu tak badani re, cek gak duwe entek. Ya wis ngene wis. Tak umbane kabeh gak apa-apa wis kene. Ya wis umbah kabeh aku tak dugem karo bapakmu. Hah, dugem. Delokno bojomu ning Instagram, buka aurat kan mama isi nang tangga-tangga. Walah Mama kok ngatasane nang Instagram lho, ya lek langsung ngono, tak seneni jelas e. Lho kan wong-wong padha duwe Instagram. Ya Allah, Mama, ngatasane ngono ae lho. Halah wis tak ajarno. Halah kon delokno kandhane bojomu. Yo engko tak kandhani. Iki apa carane tuku? Tuku apa? Iki lho. Lho sih. Lah apa sih barang-barang kok kabeh ku? Iya, Mak, aku ate pindah mbek bojoku ngekos dhewe. Lah apa pindah ngancani mama nduk kene lho. Aja kok ngrepoti Mama lho. Lah apa ngrepoti? Tapi Mama seneng ta lek aku ambek bojoku urip nang kene. Ya seneng lah nek sing ngancani. Ya wis gak tau sambat berarti yo. Pak, Ya wis lak ngono, gak sida aku ngekos. cek baperane sih bojomu sentak titik ae nangis. Loh, nanti ki magicome? Mak. Nandi magicome, Mak? Lah rombeng, Lah apa dirombeng? percuma gak ada segoe kok. Loh, wong aku tas tuku 3 kilo lho. Iya beras tok, kalau sing masak. Lah, ya Mama lah sing masak. Bojomu kan masak. Bojoku ya kesel masakno dhek. Padha ae aku ya kesel. Masak arek dirombeng. Gak mungkin iki dirombeng, pasti delekno iki nandi iki. Kene pasti. Gak ono rek. Kene gak mungkin kecilikan. Nandi yo. Mak, nandi Mak. Lapo iku Mak, lapo? Gak apa-apa. Sing delok masalah rek panganan etik didelekno barang. Kok mambu ya apa? Cek gak dikondo aku ceng ndak sireng. Lho, ya apa sih, Mak? Kan bojoku ya melok urunan sih, Mak, lek masalah masak. Kok iso didelekno mending delek kene lho ben kabeh mangan. Iya nguruni tok gak ngewangi masak, kira pembantune ta. Lho, ya cok ngono, Mak. Jarimu kan gak iso masak dek ini. Saya kakak ngomong kon ae bukan dari bojomu. Lho, ojo, Mak. Yo apa sih? Ngawur iki. Kok iso delek gini panganan iki? Tak jupuk ae lah. Ngawur iki. Wih, masak apa, Mak? Takok arek bladok kae takok. Ya Allah, rek, takon koyo ngono ae kok. Tak ngurungi takon. Ya wis sesuk tak uruni, tenang ae ta. Kapan meneh sampai tahun baru? Ya wis ngene, ben bojoku sing masak, Mama lu wae lele. Hangsa hambar kabeh kok malah. Dhe mantu ya gak mantu. Lho nyapu gak resik ngene iki. Ngawur kok bojoku krungu ya apa sih, Mak? Dano, cek krungu totok miyo iku. Nyapu gak resik. Ngawur bojoku mbelokno totok miyo iku lho. Wong ya resik ngene lho, Mak. Delokna itu lho pasti rajin nempel iku lho. Ya wis ngene, tak sapune dhewe, tak sapu kene. Ya sampun sampe gelap. Ya mantu kok gak mantu. Masak ayam anyep ngene iki. Kan wajar, Mak. Kan cek tas belajar masak. Lah biyen pacaran mbek walang sange iku lapo ae. Tak belajar masak. Ya wis ngene wis daripada rame mbek bojoku kok pangan iku tak pangane ae, Mama tak orderno bebek yo. Yo, peseno 10 porsi yo, tak demeni tonggo-tonggo. Tapi aja ngerti bojomu gengsi aku. Yo.